Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat wa tabi'in Allah ma'al sanatan jami'an katina qarabin Sayyidul Qadr Jilin Jami'an Masyabi Abbas Ahmad bin Hadi Janal Dis'ah Ibn Jiradi wa Muhammad Jumadi Marfadih Maratim Masa Muhammad Bahnullah Masyabi al-Khalal جدتنا شيخنا شيخنا وصلنا خاتم سالف هذا سيمان جلال الدين بن عبد العزيز المالبر وصلنا شيخنا محمد المجمس شاور الله لهم الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wa qala al-mu'allif rahimahullah, nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dunya wal akhirah. Masih jelasake fadlu sholatil maktubah, keutamaane salat fardu. Keutamaane nggih sanksi ninggalno salat fardu. Wa fi riwayatin, lan iku ing dalam siji riwayat utawi hadis, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah, wa innahu mongko sak temene wong sing ninggal salat yati bakal teka sapa wong sing ninggal salat yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat, wa ala wajhihi, lan iku ing atase wajahe wong sing ninggal salat salah satu asturin, utawi ana telu pira-pira tulisan larian maktubaten kang den tulisi bisatril awal iku ing dalem larian kang nomor pertama, nenggone wajahe ana telung larik tulisan. Pertama tulisannya ya mudayyi'a haqqallah, wong sing niyak-niyakno hae Allah, hae Allah dipun sembah kanthi nglampahi salat iku disia-siakan. Wasatru tawilarian asani kang nomor loro ya mahsuson bi ghadabillah, tulisane ana tulisan ning wajahe ya mahsuson, wong kang den khususake bi ghadabillah kelawan bendune Allah. Wasatru tawilarian as-salisu kang nomor telu wonten tulisane doya'akallah kama doya'ta fid dunya haqq,
haqqallah. Doya'a muga-muga niyak-niyakake mensia-siakan ka ing sira Allahu sinten Allah kama doya'ta kaya oleh niyak-niyakake sapa sira fid dunya ing dalem donya niyak-niyakno haqqallahi ing hae Allah. Wa asun monggo utus asa sapa sira al yauma ing dalem iki dina kiamat anta hiya sira putus min rahmatillahi saking rahmate Allah. Warwiya lan den riwayatake anna fi jahannama sak temene iku ing dalem neraka jahanam wadiyan apa jurang yukalu kang den ucapake lahu kedue wadi jurang mau lam apa jurang lam ning gone neraka jahanam ana jurang jenenge jurang lam fihi iku tetep ing dalem wadian jurang mau ayatun utawi ulane kullu hayatin utawi saben-saben ula bisa khoni raqabatil ba'iri iku kalawan kandele gulune onta. Ulane gedene kaya gulu onta. Tuluha utawi dawane hayat ulama masiratu sahrin iku laku sesasi. Kita nak mlaku sesasi tekan ndi nggih? Kan Jakarta, langkung nggih. Niku dawane. Talsa'u kang ngentup apa hayat tarikat sholati ing wong sing ninggal salat. Ulane dawane wis kene Jakarta luweh ngentup wong sing ninggal salat fayagla monggo umup sumuha apa racune hayat ulama fi jismihi ing dalem awake tariki salat wong sing ninggal salat umup sab'ina sanatan sab'ina ing dalem 70 sanatan apane taune dintop sepisan niku racune umup ning gone awak selama 70 tahun. Sumaya taharra lahmuhu nuli leleh lahmuhu apa daginge tarikus salat 70 tahun umup terus daginge mrotoli nggih. Nah, protoli balik meneh ditentop meneh. Jadi gadah ilmu napa niku nek ning neraka niku ora warontek. Wis ajur balik neh. Siksane ajur neh balik neh. Wa ruyalan den riwayatake aidon ale maneh. Anam ro'atan sak temene wong wadon
min bani Israil sangking bani Israil ja'at teka sapa imro'ah ila Musa maring Nabi Musa alaihi salam. Faqalat monggo ngucap sapa imro'ah ya Nabi Allah ya Nabi ni Allah adnabtu dosa sapa ingsun damban ing dosa andiman kang ageng. Wonten tiyang estri Bani Israel mara ning Nabi Musa. Jeung Nabi ni Allah kula badhe nglampahi dosa sing ageng. Tetapi waqat tubtu lan wus tobat sapa ingsun ilallahi maring Allah taala. Wad'u mongko ndongakno sapa sira Allah ing Allah ayak fira ing yen to ngapura sinten Allah li maring ingsun dambi ing dosa ingsun wayatu bulan nampa tobat sapa Allah alaya ing atase ingsun. Kula nglampahi dosa sing gedhe jeung Nabi Musa tapi kula nggih pun tobat mun menyesal. Saniki jenengan dongakno dengan donga dateng Allah sekinten saged nyepuro dosaku ditampa tobatku. Faqala mangko dawuh laha maring imro'ah wang ngoten mau Musa sapa Nabi Musa. Wa ma dambuki wa ma iku apa dambuki utawi dosamu. Lah emange dosane sampean napa lah? Allah jawab sapa imro'ah ya Nabi Allah Nabi ni Allah janaitu zina sapa ingsun wa walatulan lahirake sapa ingsun waladan ing anak wa qataltu lan mateni sapa ingsun ing walad. Kula zina terus nglahirno anak bareng lahir tak tekek piye gitu pateni langsung. Faqala mongko dawuh Musa sapa Nabi Musa alaihi salam ukhruji ya fajirah ukhruji metu sapa sira ya fajirah wadon sing lacut li Allah tanzila supaya ora temurun narun apa geni minas samai saking langit. Patahruku monggo ngobong apa narna ing kita bisyumika kelawan Allah ira. Nabi Musa ndungu mau nggih aku zina duwe anak terus tak pateni isen aku muring-muring Nabi metu kowe aja ning kene wong sing lacut selak medun saka langit ana geni malah ngobong awak kita kabeh gara-gara kowe sing elek sak kampung kena adab saka langit. Laku maksiat niku ndamel apa ndamel rusake bumi. Jadi teng Al-Qur'an la tufsidu fil ard aja gawe rusak ning muka bumi. Gawe rusak apa terus gunung-gununge ditweteri, dalan-dalane dirusaki, pohon-pohone di ngene ku nggih ngrusak sampeyan nggih. Tapi artine ngrusak ning bumi niku apa? Nglampahi maksiat ning dhuwure bumi. Soale gak usah dirusaki gununge, wit-witane, kaline dicemari mboten usah angger wong mlaku maksiat. Engko suwe-suwe Allah ndatengno adab wonten tsunami, wonten gempa bumi, angin lesus niku perkara perilaku maksiate menungso niku gawe rusake bumi niku. Jadi ngono maksiat terus kok mboten rusak niku keranten dongane tiyang-tiyang saleh. Jadi ana sing ndat lakune maksiat nekakno
adab tapi ditolak karo donga-dongane wong saleh, para wali-wali. Wong saleh setunggal niku murakabi 100 omah. Kirang RT nek 100 omah. RT langkung nggih. Niku dongane wong saleh siji niku murakabi 100 omah. Nek wonten tiyang saleh nggih kedah kita dukung nggih dienggo tolak balak. Wonten maksiat kita nggih dicegah pun ngantos terjadi kemaksiatan. Soalnya engko iso datangno adab. Wa kharajat monggo metu sapa mar'ah wong wedok mau akhire metu min indi saking sandinge Nabi Musa mungkasiratal qalbi hale pecah atine gelo nggih diusir malah. Wa nazala mongko temurun Jibril sapa malaikat Jibril alaihi salam wa qala lan ngendika sapa malaikat Jibril bareng wong wedok mau medan kanthi ati sing kecewa pecah atine langsung Jibril iku mandhap nemoni Nabi Musa ngomong ya Musa Nabi Musa Ar-Rabbu tawi pangeran yakulu iku ngendika sapa dawuh sapa Rabb laka maring sira. Lima krana apa rodat nolak sapa sira at-taibata ing wadon sing tobat. Musa pangeran iki dawuh karo sira gene kok mbok tolak wong sing wedok sing tobat mau. Ya Musa he Nabi Musa amma wajatta ana ta ora nemu sapa sira saron ingkang luweh elek minha tinimbang mar'ah. Ki apa ora ngerti ora nemu wong sing elek saka wong sing wedok mau sing zina terus duwe anak-anake dipateni. Kala dawuh Musa sapa Nabi Musa ya Jibril malaikat Jibril waman lan iku sapa syarrun iku luwih elek minha tinimbang wong wadon. Sinten iku Jibril tiyang sing luwih elek daripada wong wadon sing lakoni dosa niku mau. Ola jawab sapa Jibril wong sing luwih elek iku man iku wong ya truku kang ninggal sapa man as-sholata ing salat amidan hale jarak muta'ammidan hale sengaja. Wong sing luwih elek daripada wong wedok mau sing zina mateni anake yaiku wong sing ninggal salat kanthi jarak. Na'udzubillah sama na'udzubillah min dzalik. Wa akhraja Ahmad lan ngetokno sapa Imam Ahmad wa Ibnu Hibban lan Imam Ibnu Hibban manutai sapane wong hafadho iku njaga sapa man as-shalawati ing pira-pira salat kanat mongko ana lahu iku keduwe man nuron apa cahaya wa burhanan lan tondo nak mukmin iku salat wa najatan lan selamat yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Wa manutai wang lam yuhafid iku ora jaga sapa man alaiha ing atase as-shalawat lam yakun mongko ora ana lahu iku keduwe man nurun apa cahaya wala burhanun lan ora ana tondo wala najatun lan ora ana selamat wa kana lan ana sapa man
sing ning ora njaga salat yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat ana ma'aqaruna iku bareng sertane Qarun. Qarun iki apa? Tiyang sing miliarder zamane Nabi Musa sing hartane niku kuncine mawon ing gawa niku wonten 1000 unta. Nang nembe kuncine mbok dereng godange sing nggo buka godang niku. Wa fir'aun lan fir'aun wa hamman lan haman wa ubay bin khalaf lan ubay bin khalaf. Tiang sing gak njaga salat sampeyan gak entuk pepadang, gak entuk cahaya, jadi peteng ora ana tanda mau keimanan, ora entuk keselamatan ning dina kiamat barengane karo Qarun. Kini kok bareng karo Qarun soale wong sing ninggal salat iku ana kalane ndekne sibuk karo bondone kaya Qarun nggih, kaya Qarun. Mulane besok di barengno karo Qarun. Kini kok dibarengno karo Firaun, soale kadang wonten tiyang ninggal salat iku lali, iku sibuk perkara kaya Firaun. Niku lali perkara kerajaane, pangkate, kesombongane. Ana Haman, kini kok dikumpul karo Haman soale kadang wong ninggal salat iku perlali perkara sibuk karo perdagangane. Haman iki menterine Firaun sing gawekno tempat sing tinggi karo Firaun iki Haman iki nggih. Dadi kerajaane iku njaluk Firaun njaluk napa bangunan sing dhuwur ape nyaingi Gusti Allah. Nah iku digawekno niku sampai nak munggah niku numpak jarane munggah niku ana sesasi. Numpak kedeplak iku sesasi nembe tutuk pole bangunan niku. Ubay bin Khalaf iki nah iki zamane kafire wong Mekah iki, zamane Kanjeng Nabi. Nggih niki padha tiyang sugih wong Mekah sing kathah nentang kalih Kanjeng Nabi. Sing nentang keras kalau Kanjeng Nabi niki termasuk kaum elit bangsa Quraisy, Ubay bin Khalaf. Niku nate ngomong karo Kanjeng Nabi, Muhammad, aku wis ndidik jaran, wis tak pakani jaranku, ape tak jak mateni kowe. Jawabe Kanjeng Nabi, demi Allah kowe sing tak pateni. Saestu bareng wonten perang Uhud niku nggih. Ubay bin Khalaf wis ngencer Kanjeng Nabi. Nggone ndi Kanjeng Nabi Muhammad iki. Ya mbeng beto napa baju besi sing kira aman. Wajarane mau nggih. Mun bareng ngerti, bareng ape nyerak, ape dihadang-hadangi karo wong muslim. Kalau Kanjeng Nabi mati benging, gak usah hadangi ben nyerak rene. Bareng mencerak Kanjeng Nabi ngunus tombake sahabat terus dilemparon niku wenek gulune kene nggih pas sak ndure baju besi mau
pasang baju besi, langsung limpang. Tapi dereng ninggal Ubay bin Khalaf niku. Terus digotong bola-bolane krasa lara, aduh. Lah apa mati aku bener mati dipateni karo Kanjeng karo Nabi Muhammad. Jare bola-bolane kowe kok cemen getih mek sithik ngene kok iku gak cara wong kafir Mekah iku ora berbahaya gitu. Kowe ora ngrasakno andekan iki roh lara kuwi roh penghuni Mekah aja wedi kabeh rasane. Akhire saestu Kang sedina terus meninggal Ubay bin Khalaf. Asline wis wedi kan, asline wedi soalé Kanjeng Nabi Muhammad itu nggih wong Quraisy nggih niteni anggere Kanjeng Nabi ngomong apa iku sing akeh iku kejadian tenan nggih. Ubay bin Khalaf nggih temenan nggih. Wah temenan aku dipateni karena Muhammad. Lah niki dados tiyang sing paling cilaka ning akhirat niku tiyang sing mateni nabi. Wonten kan tiyang sing mateni nabi. Ana raja Herodes niku rajane wong Bani Israel nggih mateni Nabi Zakaria. Nabi Yahya lho dipateni. Niku dadi wong sing paling cilaka ning gone akhirat. Wong sing mateni nabi utawa wong sing dipateni nabi. Termasuk Ubay bin Khalaf iki. Termasuk apa wong sing dipateni nabi nudono wong sing dadi wong sing paling cilaka. Asqon nas man qatala nabiyan au qatalahu nabiyyun. Cila-cilakane manungsa yaiku wong sing mateni nabi utawa sing dipateni nabi. Ubay bin Khalaf iki termasuk tajirun, pedagang kafir Mekah sing sukses. Ben bareng-bareng wong sing ninggal salat. Soale kadang wong sing ninggal salat lali sibuk perkara perdagangane, dodol ning pasar, dodol ning toko. Atus kula lali napas rame. Ya ora dagang tok nggih mbut gawe napa wae. Giling kan termasuk dagang nggih. Damel pati terus didol kae. Gilingan lali ben bareng iki Ubay bin Khalaf. Adol tenaga, dagang tenaga mikul, padha wae. Sibuk karo mikule bareng Ubay bin Khalaf. Mugi-mugi kita saged jaga salat kita saged nglampahi kanthi sae boten wonten sing tertunda. Muslimun wa budak nggih wallahu alam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadratin Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa sahbihi ajma'in sabal khadiyashi yuhanil anbiya wal mursalin ala ya'syada salihin as-sahabat wa tabi'in wal ulama al-musannifin jamil malaikatil muqarrabin Tuhan Sayyidina Maulana Sayyidul Qadir Al-Jilan Sayyidina Maulana Sayyidina Basamad Al-Tijani Al-Yaitis Ahmid Al-Irati Jawab Ruhim Ma'usulim Ma'ajajim Ma'adan Barakatim Ma'karmatim Nahal Jasam Bulasam Masam Ahmad Bahanur Yahba Masyakir Wa Khalal Ma'asal Badawi Ada tamakan hajan Barakat Kusum Maula Ajam Ijana Babadar Izan Al-Hadati Alfi Ahmajan Ba'adullah Salam Rajajem Bori Wa Sulim Rajajem Kubur Al-Muslimin Al-Muslimat Al-Mu'minin Al-Mu'minat
من مشارق الأرض إلى مغاربها بريا وصل لها بين وأماتنا أمين أماتنا خالنا خالاتنا جدتنا جدتنا شيخنا وصل إلى حضرة Bapak Sunarti, Mbah Jumadi sekalian, Mbah Sunadi sekalian, Buyut Thayyibin sekalian, Buyut Raida sekalian, Mbah Sahat sekalian, Mbah Kastan sekalian, Mbah Parta sekalian, Mbah Karmani sekalian, Mbah Haji sekalian, Mbah Wata sekalian, Mbah Pati, Mbah Parlan, Bapak kita, Bapak Kasmun, Ibu Hajah Kesi, Mbah Bunyamin, Alhamdulillah Bapak Nur Hadi, Bapak Maulan sekalian, Mbah Munji sekalian, Bapak Giarto, Ibu Tarni sekalian, Bapak Muhammad Nasir, Bapak Kandar, Bapak Junadi Purwodadi, Bapak Tro Jamal sekalian, Bapak Suro Meneng sekalian, Bapak Karno, Bapak Kiai Haji Masun, Jawan sekalian, Mbah Rubiah, Mbah Sudir, Alhamdulillah Bapak Haji Saidi, Mbak Ana Mariana, Mbak Haji Sundoyo, Mbak Haji Lasmi, Mbak Nawi sekalian, Mbak Kadir sekalian, Mbak Sodan sekalian, Mbak Haji Fauzan. Syallillahillahumul Fatihah. Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil muslimin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله
العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا نعيما حمدا يوفينا ومستغفرا جدا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم اللهم لك الحمد ولك المستعان المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا تقبل وبارك وأوزن مثل ثواب ما قرأناه وما تصدقناه هدية واصلة وبركة سمينا رحمة نازلة إلى حضرة حبيبنا شفيعنا قرة أعيننا سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وعلى حضرة إخواننا الأنبياء والمرسلين والأنبياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء والمصنفين وجميع الملائكة المقربين خصوصا سيدنا مولانا شيخ عبد القادر الجيلاني خصوصا سيدنا مولانا شافعي البصري بن التجاني
حضرة علية سعيدة رد جواب رحم وعزب معجاج معجل وبركاتهم وكرماتهم حضرة باسم الأسم وسم محمد بهلول يحبى مشاكل وقال المعتمد مكان هجان والقصص ولا إدل ومسان وقدر وألفيا وعدل السلام جاجة غوري معصلين على أحد يملك قبورنا المسلمين المسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغربها بريا سناد أبينا وأماتنا من أماتنا خالنا خالتنا خلنا خاتنا جدتنا وجدنا مشايخنا وشيخ مشايخنا صلى الله حضرة المذكرة أسماءهم وبالقدس لا حاجة واقعهم صلى البركة وبعد سيدي بالنبي أبا مرزقي في النبل على حضرة مؤسس من البركة أبا عبد الملك sekalian ودعا لجماعة صلى البركة سمعت الدنيا اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم أجرهم وأغفرهم على قبورنا لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم مفرة من غبار النيران اللهم إن كانوا محسنين فزد إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم عن سيئاتهم اللهم ارفع لهم الدرجات وضاعف لهم الحسنات وكفر عنهم السيئات وادخلهم الجنة مع الآباء والأمهات ربنا لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا من إلا فرجته ولا دينا إلا أديته ولا ضالا إلا هديته ولا جاهلا إلا علمته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا أسيرا إلا يسرته ولا مريضا إلا شفيته ولا عيوبا إلا سترته ولا حاجة من أمور الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سير الفاتحة.